Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Pak Derono. Ora ya, mesinnya barang dibobol ning kono ning Majen. Berarti kita langsung go mulai ya. Nah, untuk pengambilan Megatron sekarang kita berangkat bareng-bareng. Wah. Kang Andi, Ini nenek juga siapa? Nenek Sunggar. Anak. Kerek. Ya apa to jongkasan koyo apa. Kayak kari pengecetan jobo kari wis dadi cat dasar putih kok kari Cek dasar RPD anu. Yo. Nek iki kok Ya mantap. anu ya. nek seje. Hei. Hah? Iya, Mas. Mbok ya, Wir. Nyapa? Kuncine nek kono, Bran. Kuncine ning kono to. Nyapu digowo. Sopo sing ning kono kunci? Gus lho. Kuncine mau gowo to, Gus? Dana. Pengambilan Megatron bola, jadi sekarang sudah siap. Kemarin sudah ditayangkan sama anak-anak. Itu berlain itu kemarin sama Mas Bre untuk sudah dites untuk naik atas sayap kanan samping kanan kiri, nanti tinggal pasang box. Ya mudah-mudahan tahun baru bisa launching ini. Tapi kayak nu. Lewat jenengan. Semarang mriki aja male. Aja bare. Iki empuk lho merganonya. Ora, wis empuk ae mriki dhewe pikir kok. Perlu turu kabeh tak jiak. Apa ora buka WA ngono? Ora buka awak teko omah dak gampang. Udah tidur. Berarti bahasa ra iso nek kono. Bahasa. Ora nyusul. Ngawali mengkur ngawal jobo tok. Petune tok ora kene kan dhuwur kok. Iki truk tebusan mono-mono dhuwure. Ayo kuwi. Tak nyasar. Munggah berapa meter? Ora munggahe 6 meter ki munggahe tekan box wis dadi ku lho ora. 6 meter peneng tol apa iso liwat meter petang meter 20. Kuwi ya mau kurung 6 meter. Jalan kayak petang meter 10 kayak lho. Kok petang meteran. Makanya lagi ini kan lolos cuma jalan sempit sing kono kuwi lho sing anu ki. Ngambil Megatron. Diluneh Kia Ini oleh Godi sapa? Endi lho? Oleh gedhi to? Salah. Wis oleh gedhi endi? Itu. Endi Kak? Ben Bangkok ya. Ah. Tak turan dong. Lho lho. Itu. Ya dekno sing oleh. Dik sapa? Dek kip Anu ya, Pe. Sampeyan moto. Cacangnya gorong mangan to, Mbak? burung. Mangan bengi. Aku ndang nilir blas, beh. Untukku. Yang lir blas ya. Cak. Mulai kok pancen ngono tekan omah loro. Ada kentong. Kentok anu bature iki. Tai Ora- ngasu. Ora ngantuk. Tinggal turu dia. Mas angin lho udah kekel. Ono kok nantangin lho kok malah tukang diusi udah matane suwe. Jangan tau gendeng kowe. Padak. Dadak. Mari ngono terus dieceri iki. Nah, simen mulai ya? Simen mulai ora balik. Loh, simen mulai ya kayak? Oh. Gua Grand Max. Iya. Ora balik iki. Kayaknya apa? Bengine kae. Begini bongkar kae lho. Kayaknya apa mulai? Malah udah balik ra lembar muatan benda enteng. Kan wis ra balik. Oh, bablas. Lah aku yang mulai nilir dhisik. Lah ngeroro Ece. Kir bakir. Aku modar kowe. Grenge matamu kuwi lek muni ngono. Oh, bae yo. Modar kowe aku ora paham padha nyapong ngono. Saiki ya Apane baemu.
Sarapan dhisik bolo. Parkir truk iki jatel ya. Yo. Oleh nombrine mobil ya lah. Iya no iki no. Ini kapok. Foto-foto lah truk iki parkir ya makan. Kita sarapan di sini. Oke, sarapan kita langsung. Nek kene, Mak. Oh. Sarapan. Oke dulur, kita mau ngambil Megatron ini sarapan dulu sebelum ke sana. Sarapan sik bareng bolo teman-teman. Wah, gas teman-teman. Sarapan sik. Antri laporan dulu. Pak Tri lagi bayar itu. Berangkat. Yo Pak Sejo, yo. Lanjut. Langsung kanan. Lho mending ada ono bese mungkin. Iya tak omongi ngono kuwi. Ora usah. Apa? Tukokne kuwi les sitok tukokne ngono les loro. Ngono kok. Reng go akeh ragate akeh. Orang siji truk malah blang. Lagi lek saprolas saya. Saprolas sak muatan. Muatan wis bener sebelono. Saprolas kok sih sak motor. Banen luwih gedhi. Solar. Lagi betul iki. Yo, Bang, Isuzu. Susu. Bagrai. Waduh susu. Adi elep. Yo. Roto ombor apa teh oleng nemen. Saya semua niki bayar. Ini ya saprolas yo. Rolas yo saprolas yo blang. Sak angkatan. Sak tragam. Sak nggowo. Treke gowo wong karo genset. Asli sing doke ke Mejayus ya. Sing di Keri. iki sakmene. Yo ukur wis diukur sak kok. Ya cuma ngawal. Sampeyan juga sing nang anu kuwi ning Malang. Bentuk kampung. Ini jebuk godres. Duduk nang Godres. Sing apa? Truk loro dadi ya. Pisan? Mas. Apa? Enter apa? Tiga. Ya. Ya. Tak mau. Iya ben kowe tak bakso. Telur, ya. Simmu ditandani. Simpak. Simmu kan wis kari ngebekne iki. SIM-ku iki B2 ora umum tapi wis ora. Sing gawa anu apa ndiki? Sing terusne, Pak. Apa? Sing ngetan semek. Semek karo Dian. Aku kadang kok ngene iki wis powas nak jawab wae. Yo sing sepian wedhus ora kanggil jase. Iki. Ini ring mendadak gitu kok nyangaran. Ora ndelalah kowe. Karo ngisi kok buka HP. Gimana? Heeh, biasanya ora. Habis kan nambahnya berarti. Lah WA iki mau jam piro kengke? Ora mambe iki ya ora WA ora apa. Iki premu rodok suwi wae, dadi lek ngaret barange wis dinggen sapi lemu. Enak. Tanggal 1 tanggal 9. Sik Ngedi sitok tak patenane iki. oh lek penak tuku kono ya omahe. Lek kene ombo. Ora nek Ini ora nek. pinggir dalan nombo iku lho rambutan langsung diserang. Langsung laris. Yo apa tuh budak. Heboh.
Wedhuse ngok-ngok. Kontol tangan. Wah, kelembah suket, Pak. Nah. Mandi lemu suket. 15.000 kok lemu. Wah, sawah lemu. Ora 15.000. Enggak, aku enggak dijiko tapi. Lah, yang 15.000. Ora bapakku. Pulang suket iki dino. Danan rong dino kowe. Tapi sapi ngalem. Iki ta? Mah. Hah? Itane. Enak dalan iki. Iki lho. Ah, bener iki. Iki lho mbok kene. Ada delok tekungane sing kono lho. Tekungane rono ngiti. Tekan ngiri kuwi titik. Iki dalane poso. Wah, Cuk. Apa isu-isu kita Iki lho, Ber. Ber. Nggih. apa? Leres area apa, guys? Nyapa? Alah, temen yang warung ya kentor Karo keple dhisik. Ya mereka warung itu teko. Wah, lah iki anak karo bapake, Mas. nyambut gawe Bareng. bareng. Kok nyambut? Lah kok nyambut gawe bareng ya, An? Wah, haru. Nggak izin. Oh, ndak izin. Aku kaku tenanan. Motoe pedes aku kaklak-kaklak. Gak izin piye maksudnya? Bapaknya karo anaknya nyambut gawe bareng. Bareng. Lah gojlokan iso ngono kae. Bapakku rondo lho, Pak. Bapakku duduk. Wah, iki rondo iki. Kok nyatel-nyatel atas. Sengkil tenan lho. Ndak sida ngantok. Enggak mending ngendi kepal. Munggah aku yo anu mlirip. Mojokerto. Pakane mlirip munggah. Jakarta. Pangga. Tere warung. Iya. Apa iso ra puter warung koyo. Putrane mau waru. Makane warung. Iki nombok gelis wae. Kuwi. Kocak morong. Morong. Apa-apa. Iso. Terus sing nyopir aku tak banter apaan. Kapok. Yo. Lep kok semek nang kuwi dhewe. Collab. Lab TikTok. Anu paling apa udo. Kayak story. PC lah. Wis sedeng wir kene ombo yang di wis anu iki ya. Diandel iki. Lanang. Isih kan enak iki lanang kan. Terus sedeng sami iki. Sedeng. Sedang. Ayo gue minggu lagi sedang. Yang kayak kono. Sedang. Kok iki buka sing poso lho ya. Iya, wis untuk kene cepet. Oke, bolo-boloku semuanya kita sudah mau sampai di tapi yang nyasak pelemnya. Kene. Doron. Rodok. Megatron. Diambil sebentar lagi launching tahun depan atau tahun baru ini. Baru ya mending Jackson yang omah. Lapangan kan bukan adem ning etan kadang iki. Terus ah? Terus ana gudang gedhi ya ngono Mbak iki lho. Apa iki butuh? ya iki gudang. Iki gudang iki tapi mlebune omahe. Mlebune kene iki lho. Ora enak. Kene apa etane? Mlebu kene le Megatron. Iki Megatron. Ah mburi ke. Lah kae damjak-damjak. Oke. Oke, terima kasih Bolo. Semoga terhibur dengan video kali ini untuk pengambilan Megatron. Ora omong ngono, Bang. Kamu dulu. Selamat pagi, Mas. Oke, sudah sudah dipasang nih ya, sudah dinaikkan untuk Megatronnya. Megatron sudah mau diambil bolong sama Clever. Panas sih John. Ngomong-ngomong. Cek, Tom. Aku panas. Wah, dasnya malah mending kayak gini John.
Oke, terima kasih Bolo, mungkin cukup sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut untuk nanti di jalan ya. Terima kasih, see you.